mula kok sope ajeng tangklet sing diketok burunge sing pundi to? Wong teh kok diketok burunge barange nyapa to, Sa? Nyapa to? Lah niki acarane lak ya iku lho, Mas. Ya ketok burung lah nek. Lah ketok burung to. Kene kono sing diketok apa nek kono burunge ya? Kamu masih di bawah tekoknya sing opone? Masih di bawah umur gak boleh. nanya-nanya soal burung. Maksudnya sing disunati lho, Pak. Ya, sing disunat sing pundi niki? Oh, sing disunat. Mbok menawa sing disunati pengen melok joget bareng Mbak Yesa. Lah, ayo. Sing di kok. Niku to. Dek Maulana mana, Dek Maulana? Dek Maulana yang mana? Boleh joget sini, Mbak. Pak Bagong. Dalam Dek Maulana sing kepluan nyarep sarungan iki lho. Monggo, Dek Maulana. Sing pundi, Bapak? Kilo. Sing niku. Niku Dek Maulana. Kowe ngetoke ketoke Bang. Sing cilik iki lho ngece iki lho. Bae kok Dek Maulana. Iya. Monggo Dek Maulana. Mersake joget bareng kali kula teng mriki. Ayo Dek Maulana joget karo Mbak Yesar. Oh gak aku. Boleh, sinat orang mari dok. Orang kurun. Kok diwakil no Pak Dini mau piye? Iya. Tutup nih Mbak, ya saya. Ayo tutup ke. Ayo Pak Bagong. Sabto panditoroku.